Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin utawi sakeh puji iku patring Allah pangerani alam kabeh kang sanatiasa turmayat ikhlas asih ingkang ora ing dunya tatanan luput sami kinon laksana ya ikut ingkang lawi ati kakasih ing akhirat sesama kuning mujing yawang widi utawi kilas sawi kita kang ngumpulakeun ing sakeh kaluhanipun kakasih Abdul Qadir Jailani ingkang bangsa kalian munjungi ngabakti mari yang sukma lan kaluhaning sakeh para wali ingkang mangsa jaman pira-pira sakeh para wali kang agung rekesa daya ingkang manfaat kabeh kalawan ingkang sampun kinaridho dening yawang widi sakihin waliluh jaman ikap mangkani sunaminda saking kitabul satum mafakhir karena amri carita kutub rabbani wal arifin samedani Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Jaratani Abdul Qadir Jailani kalau nanya tagakan maring kamayanani dalam zamaniku sakeh prawali kalan kira-kira kita iku cerita ingkang manfaat kang nyaga sakeh lakoten yakti lan nyegah lan mereka kan maringa pece kalau bakakan dari Tuhan maka sunut rasa keingat ceritanya Gusti Abdul Qadir Jailani nangge kang garwa putra Musa eno soleh panaka putra dening Musa punika kasiwi dening hadakus ingkang wasta daun kaputra dening Musa kekasih Musa iku kaputra dening Abdul Malik kaputra dening Musa Junikura mapan punika kasunu dening Abdullah Mahdi Abdullah mati kok kadunu dening asan-asan ikopan kaputra dening wasta
asana manik asan iku kaputra dening saya tepekina lisadina alepan kaputra dening Abdi Thalib mangkaro dina utawi purwaning hidupin sadebuting caritani ingin nalikanipun sabdo patiran jalani duk temaning upayipun saking abibi sehingga parapta ing wafaat mangkang ngocak malisanya musangit ingkang kekasih adung fadol botening soleh anaga soleh kokasunu dening sapi jali angan nanti kaptolo fadolnya isun ingkang mulan kang kawarana lanang kang putra Zai'atul Qadir jalani lugoir singkang enak ingatan ejratun nabi kang sineliro patang atuh hitung dasar layana satan mangkung nangke pawanipun zahir datang ingat desa jalani iku pangkonani ratu kukupuranipun titik desa toprosan lawan dinasan desa jalan iku ingaranan lawan inasanan desa jalani desa kobilan ingaranan jiul ingkang dasar kau sawane sabi bermarmetan ing wasan sababipun ingkang yang ingkang kasihun wata jalani ingkang mulani kakasih jalani oleh bangsa Cinarita kakana siatul qadir jalani karikani Krista serono dinatan isnin duk sumalah winna wastatenging sasiromil akhir ingat sadalam mengejratun nabi kang sawidakan sanungan duk sumalah kang mulai siatul qadir panasangan dasar warsa maka ngucap malis uji musoni puasani Abi Muhammad Abdullah makaning pemuse Allah isun kukuru engam syadu qadir jalan ing perkening Islam Mokoso tutur kang warana lawan kang sifat satune siapa kodera jalani arahi kang pasari rana kutu rabbani wal arifin samadani Allah Zaid Zemo Abdul Qadir Jailani Rasfati ingkang daga pasagikan kang pasariran jembarapan waktu jenggote imbas sekali patuh ingkang asli angling punika biasa terwongkang luhung dan luhur ingkang derajat syarat nuhun mening yang wikit tanah pega mangun lana cinari takakan ingkang sewi sedaya sabdo qadir jalani kang pulusan kata
kelawan kaping catur ingkang kapatisa kaping lima ingkang wasta Ibrahim keenam nama Muhammad kutu Rabbani wal arifin samadani Allah Sayyid Semuhidin Abdul Qadir Jailani Mangkana Muhyiddin Abdul Qadir Kataring Wasani Kaputra Aba Muhammad Wanatan Daningkang Sunnah Wanita Muhammad Kalau kajaping kang nyarita Isun Dan waruh watering putra wanita Nanging pinangnya kadiku inguni tugas ikang rama Ingat putra mantap tunyi kalawan satu lupa diantilani Antara kene saudara kang taruna jujur kesatullah makana mali katalenga putra winasana sampun Abdullah Syafahmat wonten dening kang imun satullah qadir akak kasih Fatimah Dewi Fatimah Abdullah Syafahmat sampai kang bangsa dadaos pareseh lan anu ini lagu ingkang maluhur lan malih anu kromat ingkang ngagung-agung kelawan kang dendang mangkana malih Muhyiddin Abdul Qadir terabe bisa nonggal kakasih Isa kuring satullah maka cina dakakan lagi nalika mangsan angkat telu mangkana ingat desa jalani sangat dening keterangan kailang yang jauh mangkana kaum semadaya semudah ingyang widi nanging tan maka sahabat ingat kamu sami kisah datang wes maning Aisyah sayade udang kabeh maka sepupu anjeneng ing latatu sarwi nanu bingkes ma sesama puningan apa sah mangkang mocepeh panganambah ingkang ngawih nafsi satu nekah Nanapu ing siti makatun serta toya resak sanat tanatake tinadakan yang jauh atas tanah pindah upamaning saking ngenjun utah mangkana wong kau lintang suka mayra siga wangsul mantuk ing wes mane samya moyo samarga kutu